wis anggeni kowe sapa, Pak? Bathara Indra, ulun kuwi dewa. Bathara Indra. Ya. Oh, Pak Indra. Ya. Arep apa? Arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos cangkeme. Sapa? Bambang wis anggeni kowe sapa, Pak? Bathara Penyarian. Ulun iki dewa. Penyarian? Ya. Pak Carik. Ya. Aku takon sithik wae, Wangsulana. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ora ngerti wong lagi pedhok kok. Jotos cangkeme. Kowe dewa ya, An? Ya, aku dewa. Dewa nek raine kaya tetek melek. Pancen aku sak rombongan iki elek dhewe kok. Mula aku manggon nggon gong. Layak ana cahya cumalorot saka jero gongan jebule bathukmu to. Ya. Ulun Bathara Yama Dipati. Gaweane Jabut nyawa. nyoh Jabuten rong enek tulisane kok kon jabut piye. Kowe ngopo? arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos cangkeme. Kowe ya dewa. Apa? Kowe ya dewa. Aku tukang son. Oh ya wis aman. Ya aman. Soi. Sopoi. Rasa getah-getah, santai wae, Bro. Aku Bambang wis anggeni. Ngamuk ning kayangan, aturan. Aturan. Kowe ngamuk ning kayangan ra duwe tata krama. Genah kowe iki putune wong gendeng. Putune wong gendeng? Yo, Nek ngono mbahku gendeng. kira-kira ya ngono. Aku mau karo takon kok. Takon apa? Bapakku sapa? Ora ngerti. Ibuku sapa? Ora ngerti. Jotos dase.